ngene iki nandi ya kok ora ana kaya Yusimini barang iki. Biasa ya ana plalane kok ora ana plalane Yusumini iki nandi ngene iki. Oh, iko pasum, rene asum. Apa sol? Iya kene tunggu. Tak critani. Rasane apa ya sol? Rasane apa kok koyo penting men? Ya ngrasani anakmu iku lho. Sing tompelen lah, sing rondo gatel lah. Ngono, nang anakmu sing yayu barang iku mbok apa jarene wong-wong iku. Sopoan sing ngrasani sebutno aja wedi. Ya akeh, ya ana Wati, ana Mariam, ana Mina, ana sapa wae ngono wis. Lho terus jarene anakmu barang iku yayu meteng. Lho, jare sapa yu? Ya jarene wong-wong iku, mbok oleh berita teko sapa? Lho, mosok yayu meteng jare sapa? Ya jarene wong-wong, ya ana Mariam, ana Wati, ana sapa meneh tak golekane ya. Mbok sapa ae wingi pokok iku aku dikandani iku. Masa kono ora lek anakmu meteng. Ora roe yu. Yam, Rini ayam. Iki lho gak percaya. Lek yayu meteng iku ora percaya iki arek iki. Iya, wingi wong-wong rasa-rasan iku lho kabeh aku katuku lengoi mampir. Kak kandhane jarene anakmu meteng. Jan metenge iki lho, susune koyo dene iya ya koyokane. Koyoke koyo meteng encane. Nah lho. Lah kan ora harus ya apa iki kok ora ro anake meteng ora ro. Seperti wong-wong tok. Pancen yu aku curiga winginane godhong krampok iki lho dikokon gawe kulup. Lah iya iku, lak malih. Aku tuh lengoi diapi wong-wong. Ngene iki nandi ngene iki ayu anakmu. Iku mang pamitan tuku obat ning apotek. Lho, Paling obat digawe koyo anu ngono iku lah ya. iya paling. Engko jangan-jangan pas kate digugurno mbek yayu. Ora roh awakmu. Ora ulan sih sak umur. Ya mbok, lah wong iki mbokne ora roh. Lah ya mbokne ora roh lho mbokne garai. Ya wong-wong Ndak rumah percaya. Mumpung urung kadung, yayu engko lek kadung gedhe ya apa? Apa ana heeh. Nandiku anu HP-ne deloken dibukai cek Kak. Nak wis anu ngene iki ya. Lho, iku apa yayu? Yuk, Rini yuk. Mak kate takon. Rini ndak. Loh, Lapo mak, lapo. Ngene lho Nduk, saiki mumpung ana makmu, ngaku wae sing terus terang. Lek awakmu iku meteng. Anu sampean ora teko ndi? Ya teko wong-wong. Lek wong-wong wis ngomong berarti ya eruh ngono lho. Ramagara medeng. wis ngaku wae kon jare wong-wong kok meteng kok ngaku wae. Wong sapa sih wong ngapus? Jarane wong-wong iki. Ora medeng. Mumpung si enom ngene iki ngomong lek encene meteng cek endang oleh solusi Nduk. Engko lek wis kadung gedhe, engko kangelan ya apa ora oleh solusi sampean ngono lho Nduk. Rini iki lho Nur, Rini Nur. Yo yu, meteng arek iki yu. Lape melok-melok ae ngono. Kok ngaku wae. Wong-wong iki padha cerita kabeh akeh. Ora medeng. Ngene iki wong ngompol ngene iki saking saaken sampean Nduk ngene iki. Engko lek sampean kok wis kadung gedhe, gak ono solusine mumpung sik cilik ngono lho. Cek ndang oleh solusi Nduk. Lek ngomong meteng ambek sapa? Ya Sopo kon? ya Mbak Yam ya ngono lho saaken makne ta. Lek ora lek kok tanggung dhewe ya apa kon kok lek meteng anak mbrojol ayo. Bar yo Mas. Ngomong sapa sing ngetenge ambek awakmu? Sias delokno padha rame-rame ndek kono. Salah tangis-tangisan ono apa ndek kono ya? Ayo. Ya yuk bisa nangis sih. Lah yo, ayo parane ayo. Ayo. Ngono wae apa ayo? Tulungono aku jarene medeng iki lho. Sopo? Tulungono aku jarene medeng iki lho. Sik ya. Yo sik yo, Mak. Sebenere ya iku kancen meteng yo ya. Aku ngene
Aku mau ada di dhewe ngono lho. Aku Besok kabar yuk. kok iso lho ambek sapa yuk? Kayak kan temen sapa? Sapa jenenge? Iso. Arek Mas Ino. Karo aku. Padahal sama iso keblablasen iki lho. Lah jarene arek kate tanggung jawab. Lah iku Dendi emang Dendi. Omahe jare Banurejo. Kok iso lho. Dendi emang Dendi. Enggak iso sendiri. Sama aja nangis. Sudah pergi. Saiki ngene nangis gak ono gunane. Saiki ya apa? dipikir carane ya apa arek iki. Wis terlanjur soalnya. Iya, makane iku kudu Golek mikir ya, apa. tak apa iku. Sapa Iso. carane ndek Banurejo. Digoleki iki kudu ae. Ya di Wis aja nangis. Wis Sekarang nangis. sampai itu. Wis aja nangis. Mandek yuk, mandek. Iya iya Rame-rame lu nangis-nangis. parane. Waduh. Ono apa iki nangis-nangisan? Bali Mbak Sri keruan wis malih keruan nek meteng Keruan lah iya. Walah nduk. ngomong cek Sabar Mas, sabar. nangis Mas. Oh, Bang Rejo jare sing ngesengi. Terlanjur Mas. Karo Aku seru lah aku tapi karo lah lek. Wis kebongkar iki. Enggak masih Enggak, pacaran iki lho. Ora terus ya. Siapa ya kira-kira sing ro? Ayo ayo nangis. Wan ayo. Kon ngono kan ro. Kon ro ta? Ro ora. Enggak ayo. Kon aja kakak Ngomong Anjel. ngomong Apa ya? Ayo banyak yo. Ini. Akhirnya yang ewe. Ora enggak Kon aja ngono, jangan tak sok sih. Lho, sing genah konjel tenan ah. Sing tenan ayo. Nenang pikire dhisik kok dimane loro kena stroke barang wis sama kok jadi salamu kuwi gendeng Ya amanmu yuk. Kon manjane biadab del. Loh mas, apa iku mak rame-rame mas? Nangis Mbak Yayu mas? Oh, gila kok maksum ya rono iki maksum. Pasti ku penggawe nek Nur iku. Lho, mbek wong kandakne sing ngrasa-rasan mama wingi iku. Pasti ku. Ditulungi saken Yayu. Saken Mbak Yayu. Yayu ku saken. Ana apa? mane bongkar lek bongkar isan ngono lho tak tutu Kon iku ya apa sih yu? Pasti kok ya ngomong. Pasti kok ya sing ngomong ya. Saya ceklek. Terus mas tulungan Mbak Yayu. Apa sih ngomong? Iku Angel. Halo, Pak Yohan. Ayo kene yuk, ditulungi ambil Bang Mati kene. Kene. Mulai, di sini kene. Kene. Ayo kene. Boleh. Awas, sida salaman. Awas. Mati mana Mbak mati, Mbak koro lah aku meteng gara-gara Angel iku. Kok iso ro Angel kan ceritani ya. Orang ceritani aku mati. Lagian kan iku ya lek cerita iku sing ati-ati, Nduk. Nek iku kaup wong iku lambene rodok longor ya. Tulungan Mbak Yayu mas saken. Iya. Saiki Angel nandi.
Mbok nyengkri mang. Makmu iku mangkon ndi? Padha nyengkri barang. Kok iso aku ro makmu iku mangkon jane kaya nangis. Paling aku wis nduga iku lek gak Nur ya. Sapa meneh sing ngrumpi ambek aku iku. Tapi ger Nur, coba sapa Angel. Heeh. Dilabrak kakak Angel anjene jahat lho. Ayo, tak tenan Angel. Gak tega. Hacut. Ngai, saiki kon mulya, Angel tak urusi. Wis saiki kon mulya, tenang nang makmu ya, tenang nang makmu. Wis Tenang, aku ya, ya. ya tak tulung wis. Tulungan Mbak Yayu masakaken mati kaya wong-wong koyo ngono. Ayo aku iki bukan apa-apa nang Yai, sak jane sakaken wong biyen ya ngomong aku. Angel iki anjane biang kerok iki saiki Angel kok mari ngono ya. Wah jahat lho Mbak Angel ya. Biyen iku lho kudu kanjeng meneng asline. Tapi ya bukannya apa iki ya salah akeh ya lek lah biar sembarang malah. Tapi lek kadung ngene iki kan mode serius ibaratnya ya kan. Sakaken Yai iku wis kondisine meteng ditinggal lanangane. Dipongkar mbek Angel. Lah kok Angel iku sapa sih kok kenal mbek iku sing ngetengi Yayu. Gak ero, tapi sing sakaken iku mak iku lho, gak jelas kepikiran. Lek Mak Sumi iku kok stroke. Iku pasti gue salah wis tuwek, duwe darah tinggi. Lah ya. Ngene iki awake mari iki nang Mak Sum dhisik iki koyo awake nang Mak Sum dhisik, ngandani pasti ku ndak main nangis-nangisan iku. Yayu ku kok lek arep awake anu, pasti ku kok wis yakin aku tukaran iki. Kemarin nang Mak Sum langsung nang Angel. Parani ku Angel iku. Njaluk ya apa? Nah, Pelajaran ae. ya kalau jadi pelajaran wis kandhani ae. Apa maksude rete kok endi kok iso jarene ro kabeh jarene wong-wong kok. Heeh. Saiki nang Mak Sum dhisik. Padha. Ayo.